monggo Pak Kapolsek ngapunten nggih. Kula ngrumini niki Pak Kapolsek. Kula sing kegasi kenapa Pak Kapolsek yang telat? Oh Pak Kapolsek telat. Oh ya terima kasih sudah sadar diri ya Pak Kapolsek ya. Segera Pak Lurah luar biasa langsung mundur. Terima kasih telah memberikan tahtanya. Niki Pak Lurah kersa mundur, Pak Kapolsek di depan niki luar biasa loh. Kami lek menghormati polisi, panjenengan datangnya telat malah duduknya di depan itu kan luar biasa Pak Kapolsek. Mangga. Tolong ya para sinom niki seneknya diganti yang baru. Niki Pak Lurah pun telas niku sak bungkus niku alhamdulillah. Nggih. Pantesan Pak Lurah mau lagi hamil 2 bulan setengah niku ketawis. Nek lurahe subur tandane masyarakate makmur. Allahumma. Terima kasih Pak Lurah sudah memberikan teladan contoh baik kangge masyarakat. Pak Kapolsek Sugeng Rawu alhamdulillah. Niki mau perjanjian sama masyarakat sareng Pak Camat saksine kali Pak DPR Pak Lurah Pak Daramil kita ngajinya sampai jam 2 subuh. Ngeten niku. Aman nggih nek Babin Kamtipmas ngaji sampai jam 2 subuh aman. Wah ki ora polisine ora kiyaine ki ngiloni wargane kabeh nek ngene iki. Jan bener ana bola bunyai ki ora ana bolone bunyai niki. Wis ora apa-apa lah, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bulan Ramadan diwastani bulan Al-Qur'an. Pramila kula panjenengan sedaya lek mempeng maca Qur'an jangan di bulan Ramadan tok. Sak sampune Ramadan tetep monggo belajar maca Al-Qur'an. Syukur sangat kamasali utrujah ben kaya buah jeruk mambune wangi rasane lega. Ya Pak Kapolsek mboten nerusaken ketinggalan soalnya. Pak Kapolsek niki lagi ngaji pilih kami kampung Trunan. Alhamdulillah semangat sangat antuke ngaos. Mboten namung santri kanak-kanak sak kawak-kawake niki alhamdulillah wonten Mbah Fatimah niku gadis lansia paling muda 86 tahun. Lancar lan getol semangat plus mbah-mbah ingkang lintunipun. Tepuk tangan dulu dong. Gede tuan dadak perintahku keprok barang kuwi. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Mula niki karena kampungnya kampung Al-Qur'an, dados kula nggih mbeta dalile menyesuaikan niki Gus nuwun sewu. Mugi-mugi ya sesuai dengan harapan. Nek mboten sesuai dengan harapan kan amplope dipotong. Ya ora apa-apa tapi kan isine utuh wong amplope tok sing dipotong. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Syukur dados jeruk sing waras mambune wangi rasane legi karena wong beriman maca Quran tidak hanya tadarus tapi tadabbur ya diwaca ya dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari sehingga wong beriman maca Quran mampu membedakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang salah, mana yang benar. Niki sing dikarepaken dadi jeruk sing waras mambune sing kompak. Ben nggone ngaji nganti jam 2 subuh. Ulang. Jenengan jawabe ya. Ngono pas wote baleni. Ulang. Masalul mukminil ladzi yaqra'ul Qur'an kamasali utrujah. Wong beriman maca Quran ora mung diwaca tapi dipraktekkan nggih niku kaya jeruk mambune rasane jeruk war. Nah, pinter-pinter jenengan. Tapi diwarahi jarene. Menawi kok dadi jeruk kraos aurat. Berusaha dadi jeruk dereng mampu. Kanjeng Nabi ngendikaaken wa masalul mu'minil ladzi la yaqra'ul Qur'an kamasali tamroh. Wong beriman kangelan maca Quran
Atine ono iman ini. Wis belajar tapi susah banget. Wonten tiyang mriki ngaten. Pun berusaha belajar ning tesi terbata-bata. Cara Cilacap bata, cara Magelang boto. Cilacap terbata-bata, mriki terboto-boto. Maca Qur'ane terbata-bata. Ning atine ana imane. Sebab semangat belajar maca Qur'an, semangat ngaji, senajan kangelan lek maca Qur'an, kamasali tamroh kaya dene buah kurma. Kurma cara mriki napa? Oh, kurma. Bata kene dadi oh, begitu konsepnya ya. Cilacap lenga Magelang lengo. Cilacap lunga mriki oh. Berarti nek cara Cilacap kentang, cara Magelang oh. Kentange wong trunen atos-atos nggih Bu nggih. Berarti nek cara Cilacap ronda, cara Magelang oh. Dadi ki bapak-bapak pos kamling angger bengi goleki ronda. Oh. Pancen beda dhewek turunan niku. Kurma cara Magelang wong beriman ora iso maca Quran, kangelan maca Quran, tapi kok atine ana imane kamasali tamroh kaya dene buah kurma, senajan ora mambuwangi nanging rasane legi. Ciri-ciri kurma kan ngaten. Mboten kraos wangi panci, ning rasane legi. Maksudnya pripun? Wong beriman lagi belajar ngaji, kados Mbah Balansia, kados ibu-ibu tenggene Masjid At-Taqwa, maca Qur'ane rada grandat-grandat, grotal-gratul kok tel ki piye ta? Grotal ya grotal gratul. Ya masa grotal terus tel niku. Sing marahi cinta. Nah grotal terus mbune kok tel niku bahaya. Grotal gratul sing maca Qur'ane kangelan tetep entuk ganjaran. Ngendikane Kanjeng Nabi, sing maca Qur'ane kok grotal gratul, pahalane kalih, grotale siji, gratule siji. Dadi kalih grotal gratul lumayan mboten? Luwi-luwi sing istiqomah. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Apik-apike menungso kersa belajar maca Al-Qur'an, belajar ngamalaken insya. Senajan lek maca Qur'an kangelan, rada grotal gratul, nanging kelakuane sae, kalih tangga sae, karo keluarga sae, karo masyarakat yo sae. Syariate ya dilakoni, salat 5 wektune jangkep, yo ngajine rak ketinggalan. Niku kamasali utrujah kaya dene buah kurma. Senajan maca Qur'ane rat patik fasih, ya maaf nggih, kadang-kadang tiyang sepuhe kula jenengan, mbah-mbah jaman sengyen ingkang salate ya jangkep, mung suratane kulhu falak binas. Maca Fatihah nggih ngapunten ra dikirang fasih. Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Guyune aja ngece, kena wong wis tuwa, wa man nu'ammir hununakis fil khalqi. Wong angger didawoke ngumure nah dikurangi nikmate. Rambut putih wis wayahe mulih. Mripat lamur cedak kubur, untune ompong enggal ngerong. Ning piyambake sadar, mosok aku wis tuwa kok ra iso ngaji. Aku tak mangkat maring Masjid At-Taqwa Trunan. Melebar salat jamaah, aku tak ngaji karo Pak Yai Nur Fuad. Rantang runtung suami istri Mbak Kakung Mbak Putri. Do sami tindak teng masjid. Barang teng masjid alhamdulillah kepanggih ngaos kali Pak Yai Nur Fuad. Senajan pun sepuning semangat. Ya Allah, ya Rahman. Angkat ngaji mesti kok keri dhewe ngene iki ya Allah. Sajane ya wis diusahake mangkat tending ini sing
liya-liyane ning pancen nyatane angger istiwa ngene iki ya ngajeg sedhela dengkule kenceng kempoe manteng kene ngaji karo Kyai Nur Fuad angel banget ora dadi malah wingi lek ngaji wis padha rampung nyong nembe tekan masjid soalnya gara-garane wis mangkat ning balik ngomah soalnya nganggo kathok angel tenan dinggo bisane nganggo kathok angel dinggo kathok kan bolongan siji nggo sikil loro pantesan keserimpung bae ya sampean guyon durung pernah ngalami ya aku ge anu tuwa kan pernah enom urung pernah tuwa ya jenengan ki guyu sapa mirip kula niku gadah aturan teng griya matur kali bojone kula ayang mbek karep-karepe aku bojo-bojoku ayang mbek kula suwun jenengan ra usah mriksani kula teng video-video pengajian. Lah, kaya napa to, Dik? Kula isin. Ning ternyata nun sewu bojone kula manut sangat, Bu. Dugi sapriki niku mboten pernah muter video pengajiane kula. Ning wingi pas sak derenge Ramadan niku kula poso Rajab, buka posone pas teng Cilacap. Ning mergo bojone kula dangu teng Temanggung, akhirnya meriksani aplikasi NU online kangge pirsa buka poso teng Cilacap jam pinten wong benten kali teng Temanggung. Dilala pas buka niku ora sengaja muncul FYP pengajiane kula. Lah pas lagi niroke suara mbah-mbah. Akhirnya bojone kula ngucap ngeten, "Dek, aku kan ra pernah blenjani janji. Mergo aku ora pernah ulih nonton videomu, iki mumpung omahe sepi, Dek. Jajal sampean praktek ning ngarepe aku swara mbah-mbah kepiye ngoten." Aku merasa hutang to karo bojone kula, wong bojone kula manut nggih, akhire kula manut tak praktekke teng kula. Kula pun siap-siap nek karo cincing-cincing daster ngene iki ta, mlakune bewis groyok ngeten. Lah cangkeme kula wis tak celok-celoke jan ora metu suarane mbah-mbah niku. Ora iso aku praktek suara mbah-mbah ning ngarepe bojoku. Kenapa ora iso? Soale ora bayaran. Ya. Senajan tuwa lek ngaji kadang-kadang kangelan. Leres nggih Pak Nur Fuad nggih. Ampun sepuh sih. Ning tapi jebule walaupun kangelan lek maca Quran semangatnya membara. Walaupun kangelan dan dia menyadari pun sepuh kurangnya kata ning semangat ngaji, semangat jamaah, ono kegiatan muslimatan derek, kegiatan sosial derek terlibat, kegiatan agama nggih getol niku sing diwastani kamasali tamroh. Ora mambu wangi nanging rasane legi buah kurma dereng saged dados jeruk. Minimal kita niki sedang diusahakan ken dados kurma. Senajan lek maca Quran kadang jangankan ngerti artine. Wong lek maca mawon kangelan. Jangankan ngerti maknane, ning atine ana imane. Niki sing dimaksud kalian Mbah Gus Dur. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa dinulis bisa dialju diwal karami ya uhailal ju diwal karami akeh kang apal Quran
seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani niku sing dimaksud Al-Qur'an Qadim tanpa tinulis bisa diwaca. Kenapa? Mergo sak kelakuane ngamalaken isine Al-Qur'an. Pangandikane sae, ngibadahe ya sae, karo keluarga sae, syariate mboten ketinggalan. Walaupun mboten tinulis ning Al-Qur'an Qadim niku iso diwaca mergo kelakuane wong kuwi mau ngamalaken isine Al-Qur'an. Sebab lek masyarakat niki wingi Ramadan pun ngibadah hakullah. Gini ku ibadah yang Allah sendiri yang menilai wong sing poso. Hari ini bulan Syawal, wong-wong sing kelakuane kaya kurma, senajan randuwe salah ning derek halal bihalal. Sebelah kanan mesake durung tak delok kawit mau. Assalamualaikum. Kalem-kalem sangat niki mboten namung piyayi Tidar Selatan nggih Bu nggih. Tangga dusun juga dari hadir. Ngapunten panci sing selatan harus sering-sering dicek kodam. Nggih, salah nek ngantuk ora konangan. Ya ngantuk pancen nikmat tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Niku pinter-pinter jenengan. Bu, kula wingi sowan tenggene Tegalrejo Magelang. Diajak tenggene Tegalrejo dinten ketiga bulan Syawal sesarengan kali mara sepuh kula. Pirsa ta mara sepuh kula? Nggih, Kiai Haji Usman Ridho ki cilik ireng mrongos ngene iki mantu kiai. Kula sowan teng Tegalrejo. Akhinal kiram Rama Kiai Haji Makin Khudori ngendikaken ngeten. Kok riyaya taun niki krasa sepi nggih. Nek teng Cilacap kula pikir nggih sepi, duka nek teng mriki krasa sepi napa mboten? Sepi banget malah. Bagaimana ngendikaken. Bisane krasa sepi niku sepisan. Buruh-buruh pabrik kathah ingkang di PHK. THR nggih mboten nonton sing cair. Anu Pak polisi THR pun cair napa dereng? THR jarang sing cair, buruh-buruh pabrik niku nggih kathah sing di PHK. Mula nek taun kala semanten mudik niku 100%, riyaya taun niki cuman 50% dari 100% kaya biasane. Berarti yang enggak mudik 50%. Kenapa enggak mudik? Sebab orang duwe. Kok pinter nek urusan duit jenengan gitu? Yang kedua, pakai Makin Khudori Tegalrejo ngendikaken, krasa sepi niku sebab sakniki wong sungkeman mboten kados zaman biyen. Biyen sungkeman niku Masya Allah, satu dusun sak RT 7 dinten niku mboten cekap. Muter niku ora rampung-rampung. Lah hari ini riyaya niku mung krasa sedina. Isuk salat Id bali mangan apa rayang, mangkat nganggo klambi anyar, salam-salaman karo fashion show. Dipeksa-peksa burgundi sampai utang ting pundi-pundi.
Jam 12 balik ngomah langsung nganggo daster. Hari ini riyaya mung kraos sedina niku. Mula kenging napa kita niki harus balik meneh maring kitab Panci. Jangan sampai kita salah mengartikan bahwa hari raya adalah hari kemenangan cuma sekedar pasang status tenggene HP mung gara-gara klambine anyar. Perlu dipun mangertosi sesarengan. Tenggene kitab Bajuri utawi kitab-kitab fikih lintune niku menjelaskan bahwa perempuan boleh sholat Idul Fitri berjamaah asalkan pakai syarat. Tak ulang penting niki kula. Sampai ceramah niki nek kok alis aku nyelengkirut ngene iki. Di zoom niki pun disotingane nyelengkirut niki. Nek wis nyelengkirut ngene iki serius banget niki ceramah. Wis di zoom niki di zoom. Balik meneh. Tenggene kitab Bajuri, kitab fikih menjelaskan perempuan boleh sholat Idul Fitri berjamaah asalkan pertama tidak macak, tidak berdandan alias tidak bermake up bebar. Hari ini kan kebalik Bu. Ibu-ibu ngucap loh hari kemenangan tampil beda dong. Malah ono sing celakan celanci pakai celurit Madura. Gincuan kandele koyo iwak lohan. Ana sing ngucap meneh, kan sing penting pun wudu rumiyin mumpuni. Wis wudu iso njaga wudunya, bermake up terus salat sah. Salat sah. Tapi tidak memuat syarat wong wedok salat berjamaah. Jarene setelah Ramadan Idul Fitri, Id niku kembali, Fitri niku pancen maknane suci. Tak ulang. Idul Fitri, Idnya niku artine kembali. Fitri artine suci. Fitrah bojoku. Jebule pamer tapi niat terselubung niku jenenge Bu. Dadi nek Idul Fitri kembali suci berarti kan koyo bayi lahir. Apa panjenengan pernah mriksani ana bayi nganggo airliner? Molasan gawe nek riyaya niku nganggo apa ke sing kuku-kuku palsu napa jenenge? Nail art bareng. Sampai-sampai alasane niki dina riyaya, ini badan-badan saya, hak saya, monggo. Tapi tidak memenuhi syarat wong wedok salat berjamaah Idul Fitri karena syaratnya tidak pakai make up kecuali mangke kondur salat Idul Fitri mbok jenengan badhe dandan wis kaya sinden kaya barongan pun monggo. Silakan karena ampun kondur salat Idul Fitri. Lengge ora kur kaya sinden sak barongane sekalian monggo. Ya Allah ya Rahman. Yang kedua, perempuan boleh salat Idul Fitri teng masjid asalkan berpakaian rapi tapi tidak berlebihan. Hari ini kita salah makna sedanten. Mesti nek salat Idul Fitri mukena anyar. Dipilih sing berumbai-rumbai, sing manik-manike bobote 2,5 kilo. Sampai sholat kedengal-dengal. Kok bobote 2,5 kilo kok bordirane. Jenengan mangke kondur sholat Id. Badhe baju burgundi burkat rangkep telu monggo diagem sedanten. Sing kapelan sing ini sing itu monggo. Tapi nanti kondur sholat Idul Fitri. Apa ya penting sholat Idul Fitri? Sunnah muakkadah. Sunnah yang amat sangat dianjurkan sebagai salah satu tanda pilih puasa Ramadan menika sudah usai. Kita menuju tenggene hari kemenangan. Kita sholat Id dalam keadaan senang berbahagia. Mergo wis nglakoni poso ibadah wajib. Yang ketiga, boleh perempuan sholat Idul Fitri berjamaah asalkan tidak kemenye, tidak lenjean, tidak kakean gaya, basa Magelang tidak mentel. Oh pantesan mau grotal njur anak tele mburi iki
Saka anu mentel niku ya. Ning benter niki mboten montal mantel niku mboten. Nek mau grotal gratul. Mentel niku ben ora kemenyek tenggene masjid ketika salat berjamaah Idul Fitri. Soale kadang wonten ibu-ibu salat Idul Fitri berjamaah malah kereng nggawa HP sengaja live TikTok karo live Facebook. Wong imame nembe arep khutbah kene selfie wis widak rolas. Khutbah nembe rampung mriki wis ndamel story teng WhatsApp. Habis salat Idul Fitri nih guys. Ya monggo HP-HP ning jenengan tapi niki nyalai aturane wong wedok salat berjamaah Idul Fitri. Benten kalih piyayi kakung. Maaf ngapunten. Oh, no nae. Nggih, saya niki yo jadi kiai yang harus netral. Di mana yang hak harus disampaikan hak, yang batil nggih kudu disampaikan batil. Wong wedok mangkat salat Idul Fitri, kenapa kok harus berpakaian rapi, tidak berlebihan, tidak bermake up plus tidak boleh lenjean? Benten kali piyayi kakung. Piyayi kakung justru tindak salat jamaah diwajibkan, dianjurkan dengan keadaan bersih, gagah, rapi plus pakai wewangian ben wibawa. Ini bukan diskriminasi perbandingan gender niku mboten. Soale wong wedok ngapunten ingkang kathah. Tiang istri mboten dandan pun ayune luar biasa. Saestu jenengan ora mung bodoh, dina-dina biasa mau lek tuku klambi ora mandeg-mandeg. Mau mangkat kondangan kok ngakune ra duwe klambi jajal. Jenengan baju 7 lemari. Delo-delo tik-tik gawe seragam, muslimatan seragaman, fatayat yo gawe seragam, senam gawe seragam, kondangan gawe seragam, brose nang dodo, gubet maring gulut, cantel maring gelungan. Dengan baju 7 lemari, benten karo wong lanang. Kenapa salat Idul Fitri dianjurkan wong lanang pakai pakaian yang wibawa, gagah dan wewangian? Karena wong lanang pancen gantenge setahun sepisan, yung Idul Fitri tok niku. Mboten kleru, mboten jujul. Pas niku. Wong lanang ganteng niku pol-pelan ganteng sarung BHS. Kadang-kadang BHS KW ya ora ngerti jeneng wong lanang niku. Bajune koko merek Rabani, pecise awing, udude rokok sampurna, wis pol-pelan ganteng ki wong lanang. Niku mawon wis syukur kadang wong wedok ngucapke, Pak, anu baju seragaman. Diagem, Pak, ben sepisan-pisan kapelan ben rada patut menungso. Setahun sepisan diajak kapelan. Hari-hari biasa ya Allah jeneng wong lanang sarung atlas yo ikhlas, sarung cap mangga yo ditampak. Mboten pernah wong lanang protes-protes, malah kadang jeneng wong lanang niku mboten pernah memperhatikan baju. Wong klambi 2017 tekan 2020 diagem mawon. Mun bajune siji multifungsi, sing kondangan hajatan Jumatan RT sampai ngadol pitik nyang pasar. Lambine kuwi mawon kadang-kadang gambar partai. Gambare Pak Febrian biasane malah si rada mending gambar partai, malah kadang-kadang gambare obat semprot. Jenenge wong lanang niku. Mula kenapa nek wong lanang mangkat salat Idul Fitri berjamaah dianjurkan pakai wangian dan gagah berwibawa, nek tiang istri ora dandan pun cantik. Swantene wong wedok mawon Masya Allah Bu, apa malah sing mendayu-ndayu wong lanang krungu nganti gremet-gremet niku Bu. Alhamdulillah kula bersyukur suarane serak-serak berserakan. Suarane gembradak model ngeten iki ya rada lumayan ben wong lanang ora terbayang-bayang mumpuni ngono to Bu. Wong wedok niku masyaallah ora dandan pun cantik. Mula kenging napa senajan kula panjenengan dereng dados jeruk ning merga kersa ngaji, kersa kembul kali piyayi alim, ora dadi jeruk ya minimal dadi kurma. Senajan ora mambu wangi nanging rasane. Soale tes wonten lanjutan niku pun pol-polane wong beriman digambarake iso maca Quran dan tidak bisa membaca Al-Quran.
Ya ora dadi jeruk minimal dadi kurma. Soale wa masalul munafiqil ladzi yaqra'ul Qur'an kamasali raihanah. Wong munafik kok maca Qur'an kamasali raihanah kaya dene kembang kantil. Kembang kantil cara mriki napa? Sami. Kembang kantil. Kantil. Kembang kantil niku mambune wangi nanging rasane pahit. Pernah nyicipi? Sing biasa nyicipi niku jaran kepang nika. Sing karo mendem pungding pungpur. Nah iku nyicipi kembang kantil. Kantilan. Oh, cara mriki jatilan. Nek cara Cilacap ebeng. Jaran kepang cara mriki jatilan. Siniku lho numpak jaran kepang terus dijantur kesurupan ngakune kerasukan setan sing mangan beling, mangan nopo tapa sabute kelapa cara mriki tepes, mangan tepes. Cara mriki napa? Sepet niku tepes. Tepes diwalik sepet. Oh ya bener ya. Aku kok nembe sadar ya. Terima kasih ya informasinya ya Bu ya. Ini sangat penting dan harus nasional itu mengetahuinya. Tepes diwalik sepet. Ya terima kasih Bu. Sepet dadi tepes. Ya. Mangan sepet. Jalan-jalan di atas bara api, jare iso nglakoni kuwi kuat mergo kerasukan setan. Lah kula wingi niku tenggene Cilacap pas lagi gempa bumi. Kula kan Kroya Bu. Kroya niku Cilacap radi barat lah, caket pantai selatan. Tapi kula bukan ke sedulure Nyi Roro Kidul ki ora. Aku ya mumpuni. Ning mergo omahe caket kali daerah Adipala, ada orang hajatan sunatan nanggap jaran kepang jatilan niku. Kan lagi ditabui pas sore pungding pungpur pungding pungpur pung. Aku karo praktek panjenengan paham niku. Tiba-tiba wonten gempa bumi. Ana gempa bumi ora krasa niku lagi karo tabu pungding pungpur ding pungpur karo mangan sepet niku wau. Lah ternyata lebar gempa bumi nelayan di pantai selatan mriksani tiba-tiba pantainya niku surut. Padahal durwayahe surut niku. Lebar surut habis gempa bumi kok ombake rada tinggi. Akhirnya nelayan do mlayu-mlayu karo bengok-bengok. Sunawu. Lah jatilan sing lagi mendem karo mangan sepet kok melu mlayu. Lah jarene wong lagi jadilan kerasukan setan. Lah krungu tsunami kok mlayu. Berarti setan wedi karo tsunami. Pantesan kula mireng kabar ngenjing awal bulan Dzulhijjah niki setan ku arep pensiun gasik. Iki tenanan. Soale wonten hadis qudsi mungele ngeten. Ya ibadi, Gusti Allah ngendikaken, hambaku. Ya ibadi innakum alladzina tukhtiuna bilaili wan nahar. Nek sampean kok duwe salah rina kelawan bengi, asalkan istighfar tenanan dosa-dosamu tak ngapurani. Ngendikane Gusti. Niki informasi ingkang lebih penting ketimbang sepet ke mau. Tak ulang niki anu Bu Sartina. Ya ibadi hambaku innakum alladzina tukhtiuna bilaili wan nahar. Sampean kok ndek salah rina kelawan bengi, asalkan jaluk ngapura tak ngapurani nek istighfare tenanan. Alhamdulillah. Mboten namung kula jenengan niki sing mireng, setan krungu. Barang setan krungu Gusti Allah ngendikan begitu tenggene hadis qudsi, akhirnya setan padha rapat. Nggih, anu bekayu setan. Ki carane setan kalau setan lagi pada ngobrol. Bekayu setan ke. Tak pikir-pikir ya, aku lek dadi setan ki nggodha menungso ki modale akeh lho. Siang bengi sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme gegradus keret banting tulang setang mati entek akeh kok. Aku wingi mireng Gusti Allah ngendikake nek menungso istighfar tenanan
Dosa-dosane siang kelawan bengi di ngapurani nek istighfar. Nek ngene iki carane mending aku pensiun gasik lek dadi setan. Pesimis, putus asa, setan krungu Gusti Allah ngendikaaken nek menungso istighfar tenanan dosane diampurani, setane dok klejet-klejet kejang-kejang cara kene apa ya? Kejang-kejang ki napa cara mriki? Nek cara Cilacap ngededer. Cara mriki napa? Kejet. Nah setan lagi kejet, raja setan keluar. Siapa raja setan? Iblis namanya. Iblis ngucap, warga turunan setan kabeh. Loh, niki kan ceritane aku rajane jenengan setan. Jarene emoh. Pantesan aku bayarannya larang. Wargaku setan kabeh. Tak kei ngerti nek sampean pancen dadi setan, yo setan tenanan, ojo setan-setanan. Mosok mung gara-gara mireng Gusti Allah ngapurani menungso asalkan istighfar tenanan kok sampean pensiun lek dadi setan. Aku ndek ide. Piye carane menungso lek njaluk ngapura karo Allah istighfare ora ditampa karo Gusti Allah. Caranya adalah taghofaro. Manusia minta maaf tapi pura-pura. Taghofaro. Ben minta maaf menungso ditolak, minta maaf menungso pura-pura. Pura-pura cara mriki napa? Dalam etok. Nek cara Cilacap etok-etok. Ngangge kol-kola nek nggon kula etok-etok cetha. Mriki etok dah kemenyek. Etok. Nek kula etok-etok. Mriki etok. Taghofaro. Supaya maafnya manusia ditolak karo Gusti Allah. Taghofaro minta maaf tapi etok. Apa ada orang minta maaf etok? Lake termasuk sing ngomong ngakune ceramah ikhlas jebule ngarep-arep amplop kan edok-edok nih. Akeh wong ibadah minta maaf karo Allah edok-edok lek njaluk ngapura ngucape ngene lebar salat. Ya Allah. Kurang opo aku lek dadi wong lanang. Kabeh kebutane wong wedok tak cukupi. Aku yo ahli ibadah tak lakoni. Aku lek dadi wong lanang yo ahli sembayang, yo seneng maca Al-Qur'an. Salat 5 waktu ora pernah ketinggalan. Salat Jumat yo arang-arang. Iya kan seminggu sepisan. Kurang apa aku lek ngibadah kok aku duwe bojo ora manut. Duwe anak kok nakal. Aku ahli ngibadah kok anakku kaya preman. Wong tak kei duit kon go bayar SPP malah go tuku gendul. Aku lek dadi wong lanang ahli sembayang kok ujianku anakku nakal. Aku salah opo ya Allah? Aku dosa opo? Kon dadak takon. Aku takone karo Gusti Allah meleh. Aku salah opo? Aku dosa opo? Niku sing dimaksud taghofaro. Njaluk ngapura tapi etok. Setan lek nggodha kula jenengan berbagai macam cara, Bu. Kita wis niate njaluk ngapura mawon sing dipleset-plesetno karo setan. Iku tes sira do mending lho. Ahli ibadah diuji anake nakal. Ono sing lebih parah, niki maaf. Jenengan salat Gusti Allah ora untung, jenengan ora salat Gusti Allah nggih mboten rugi. Ning salat niku dudu untung rugine Gusti Allah tapi kita yang butuh Gusti Allah. Sebab salat niku sekolah, puasa niku sekolah, kelakuane apik niku sekolah, bayar zakat niku kita lagi sekolah. Kita sedekah, kita maca Quran lagi sekolah. Kenapa sekolah? Karena harus diuji karo Gusti Allah. Nek sekolahnya pinter, ketika diuji mesti ngarape bener.
Nek garape bener, lulus dong jadi hambane Gusti Allah sing sak temene. Nanging akeh menungso salat ora pernah ibadah males. Wis pelit medit betitil bakhil kucren jelantir kaya pilku Daniel. Kelakuane Allah wateke Allah. Ketika diparingi musibah karo pangeran ngucap ngeten, ya Allah aku salah nopo dene kok ujiane berat temen. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Taghfaro njaluk ngapura tapi etok riyo yo ngeten iki akeh wong njaluk ngapura etok kerudungan kabeh niku. Njaluk ngapura karo lanang setahun sepisan. Lek sungkeman ngucap ngene, Pak Sugeng Riyadi karo nangis. Kula ngaturaken lek dadi wong wedok mbok menawa ana salahe. Nek ana lepate njaluk ngapura. Nek mbok menawa jenenge mbok menawa nek niku barang durung dilakoni Yusartina. Wong lamun niku kan wong lamun niku kan isine mbok menawa jare sapa saumpama jikalau andai kata gambarane nek lu njaluk ngapura nek ana salahe aku njaluk ngapura nek padahal salah ya sak pirang-pirang lho kok njaluk ngapura mbok menawa niku disebut taghfaro minta maaf tapi edok asik rada mending niku ana sing puarahe luar biasa dume wis tahunan merantau tenggene kota bareng pulang kampung mudik dina riyaya ketemu kanca kental ngucapkan kosong lagi njaluk ngapura mbok menawa ana salah niku termasuk kebujuk setan. Aku ketemu kanca kendel Kang kosong setane krungu setane kaget niku. Kula niki lah kena apa walaupun kita nggak saling kenal kenapa diajak halal bihalal karena minta maaf niku gampang. Halo minta maaf niku gampang yang susah niku memaafkan. Iki ngajine nganti jam 2 subuh kan mung takon tok aku genahno karo sampean ki wis serius ki. Apa mali udah pakai the voice niki. Serius niki. Minta maaf niku gampil tapi memaafkan niku paling susah. Diriwayataken tenggene kitab Al-Ibris. Niki jam pinten saniki? Jam 11:30. Ya aman. 11:30. Ya aman. Tenggene kitab Al-Ibris. Dulu Nabi Daud alaihissalam pernah punya dosa yang dosanya niku tidak bisa diampurani karo Allah. Ya niku gara-garane Nabi Daud alaihissalam. Halo. Assalamualaikum. Nabi Daud niku seorang raja, ya seorang nabi. Saking kuasane dadi raja, piyambake punya pasukan ribuan prajurit jumlahnya. Sekali nek piyambake salat iku dijaga karo 3.000 prajurit ben salate khusyuk mboten diganggu sinten-sinten. Dan saking sugih dhewe dadi raja, dia punya istri jumlahnya 99 besti. 99 bojone. Wow. Sing jomblo-jomblo batin ya Allah aku sing jomblo siji ben durung kelakon. Nabi Daud kok 99 kira nguman-ngumani. Nabi Daud punya hidup 3 hari Pak Camat. Hari pertama. Soalnya kali tahu Pak Camat lek meriksani mumpuni ora kemedhap. Sak ganteng-gantenge Pak Camat bojoku luwih ganteng ya sorry hello. Pak Camat, Nabi Daud hidupnya niku 3 hari. Hari pertama khusus ngurusi kepemerintahan Pak DPR. Hari kedua khusus untuk ngurusi masalah bab ngibadah. Mulai dijogo karo 3.000 prajurit sekali ngibadah sholat. Yang ketiga
Nabi Daud khusus untuk melakukan pekerjaan rumah geniku melakukan anu dengan 99 bojonya. 99 kok sedino. Ya Allah. Ya, ini konten sing ngocak. Opera treol. What is a treol? Treol itu napa? Kesel. Lempoh. Oh nek lempoh sikil. Treol niku loyo capek. Oh, dadi nek mumpuni kok ceramai kesel dadi sing teol napa nek? Kok cangkeme iya Allah dicangkem-cangkemno barang ya aku ning wong terunan. Oh, nek sing capek cangkeme teol. Oh, lah Nabi Daud bojone 99 dikerjani sedina teol. Sing teol napa niku? Oh ya. Is niki 18 plus ora tekan kono. Dan ternyata garwane 99. Nabi Daud pernah ngucap ngeten. Ya Allah, kok bojoku tanggung banget 99 ya. Ternyata Nabi Daud ingin melengkapi istrinya yang 99 supaya berjumlah dadi 1. Kok apal jenengan, Bu? Dan ternyata sewaktu Nabi Daud melaksanakan kunjungan kenegaraan bertemulah Nabi Daud dengan seorang perempuan yang cantiknya luar biasa. Gede dhuwur lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis meringis ayune persis kayak mumpuni. Guyone ora trimo jenengan, Bu. Saking cantiknya nganti semok denok montok nganggo kol-kolah kubruk niku, Bu. Sampai Nabi Daud niku akhirnya ngutus intelnya plus Babinsa dan Babin Kamtipmas untuk untuk mencari alamatnya iku perempuan cantik. Setelah didapatkan alamatnya ternyata kuwi wong wedok ayu statuse wis duwe. Kok pinter jenengan, Bu? Siapa bojonya? Bojonya bernama Urian bin Hana. Siapa Urian bin Hana? Tentara Pak Darangil. Tapi ngapunten, jebule niku tentarane Nabi Daud piyambak malah. Ning benten pangkat kalian jenengan Pak dan Ramil. Niki Urian bin Hana statusnya nembe coro tentara ya status tingkatnya kopral. Nggih, tapi ngapunten secara krocone niku Urian kopral nganti kaprel Pak. Jadi kopral kaprel saking krocone niku. Tapi kan bojone ayu. Nabi Daud sampai kerajaan batin. Ayo kok wis duwe bojo ya. Ngono bokong kok ngawe-awe ngono kae. 150. Ning piye carane iku? Wong wedok ben dadi rondo. Ternyata disitulah niatan liciknya Nabi Daud. Tanpa sepengetahuan kepemerintahan Nabi Daud memanggil Urian bin Hana. Tenggene kerajaannya Nabi Daud langsung dilantik jadi jenderal. Tanpa prestasi niku. Seperti yang di masyarakat Konoha sana. Tanpa prestasi niku, tanpa prestasi, tanpa ilmu dan prajurit tingkat kroco, tadinya kopral langsung jadi jenderal. Kan seperti di Konoha sana, di planet sebelah sana itu, setelah Mars kono. Dan ternyata setelah dilantik Urian yo seneng-seneng mawon. Wong ora ngerti ide niku ternyata dalam lingkup politiknya Nabi Daud. Setelah ada perang ternyata Nabi Daud niki melancarkan apa yang jadi niatnya. Si Urian yang tadinya kopral jadi jenderal tanpa pengalaman ilmu langsung mangkat ke medan perang, maju dengan gagah ngarep dhewe, elah ketebas pedang mati gasik dhewe niku. Nggih korban nggih tumbal Pak jebule. Tapi kan mati ning medan perang zaman biyen, mati syahid dong, ditanggung swarga. Akhire sing bojone Urian dadi rondo, langsung dinikah karo Nabi Daud, dijadikan istri nomor 1. Sing akhire pas dinikah baru 2 bulan, ada kejadian insiden. Nabi Daud lagi sholat di Joko karo 3.000 prajurit, ternyata diserambi musolane Nabi Daud. Lagi zikir niku mireng suara keributan. Akhirnya karena menggelitik Nabi Daud medal saking gene musola untuk meniliki mendeloi apa?
Menengoki. Menengoki apa yang sedang terjadi. Ternyata suara keributan itu dari dua orang laki-laki dewasa sing lagi tukaran hampir gelut. Ditegur karo Nabi Daud. Bapak-bapak, sampean kene arep gelut aja ning musolane wong. Ganggu karo ngibadah. Arep gelut arep singgel kene ngono. Lapangane wong turunan. Tonton karo wong turunan kabeh ngono. Tapi dua orang laki-laki sing lagi gelut salah satunya jawab, "Ya, Nabi Daud alaihissalam, duhai raja kula nyuwun pangapunten. Kula ganggu jenengan anggen ngibadah ning pangapunten. Tak belani gelut saiki mergo aku wong melarat ning kula duwe harga diri. Saya miskin memang, tapi saya punya harta wedhus mung setunggal-tunggale til kok direbut karo wong lanang iki sing wedhuse wis 99." Bareng wonge ngucap ngono, Nabi Daud keringet dingin gumyobyos, keringet be metu sak jagung-jagung. Nabi Daud nganti gemeter. Langsung melayu teng kerajaan, mlebet teng kamar umpetan teng sakjroning kemul. What is a kemul? Kemul is a selimut. You know kemul? Yes, I do pakdel. Umpatan yang jero kemul karo gemeter, ya Allah ya Rahman. Kayak koyo kayane iki menungso loro ke dudu menungso ya Allah. Aku yakin ke wong loro dudu wong. Tepat tebakan Nabi Daud. Dua orang laki-laki sing ribut-rebutan wedhus bukan manusia, tapi jelmaane malaikat Jibril dan malaikat Mikail yang diutus oleh Gusti Allah ke negur secara langsung kelakuan Nabi Daud. Kan ora pantes. Masa seorang nabi kok ndek sifat watek ngono kuwi? Lagi lurah Tidar Selatan be pinter. Jambu alas godhonge ijo sing digagas wis duwe. Ada gula, ada semut, belum janda jangan di. Pak Lurah ya paham kok. Nabi Daud licik akhirnya kena tegur. Akhirnya malaikat Jibril malik maring bentuk semula mlebet nang kamare Nabi Daud kanthi ngucap, Bu Daud, rene ketemu karo aku." Malaikat Jibril, "Mosok bojone 100 cemen sampean?" "Amone iki aku." Metu saka kamar si gemeter, "Nggih, sandika dawuh malaikat. Wonten dawuh napa kok ngundang kula? Kowe ngerti aku teko rene sampean salah apa?" "Ngertos malaikat." "Apa salahmu?" "Ngrebut bojone wong." "Salah apa bener?" "Bener tapi rada salah." Sira gelem ngakoni niku. Kok iso ana critane ana bener rada salah piye Bu Daud? Loh, kula nikahi rondo malaikat. Apa salah kula nikahi rondo? Ora salah Bu Daud. Ning caramu ki mau mateni Urian sing marake aku diutus negur sampean rono njaluk ngapura sampean karo Urian. Biar njaluk ngapura kan wis koit. Aku ngerti. Ning tak wae pirsa meleh sampean. Gusti Allah ora bakal ngapurani dosa-dosamu nek sampean durung di ngapurani karo Urian. Mangkat saiki sampai maring kubrane Urian njaluk ngapura ning kono sing tenanan. Oh nggih, sendika dawuh malaikat. Nah iki mantune Usman Ridho tenanan nek ngene iki. Dugi tenggene kubrane Urian, Nabi Daud uluk salam. "Assalamualaikum." Ternyata Urian teng kuburan jawab, "Waalaikumsalam." "Sapa?" "Nyong." "Nyong sapa?" "Mumpuni." Ya pancen bener ki lagi ngati karo ceramah nyong mumpuni. Niki nyong mumpuni lagi mraktekno antara Daud karo Urian ngono kuwi Yusarkina. "Nyong sapa?" "Daud." "Daud sapa?" "Mantan rajamu." Gligah langsung lenggah. Wone Urian turunan. Lho kok teng kuburan turunan matine mati syahid niku. Matine kepenak didadekke swarga langsung lungguh ngucap kaget. "Ya Allah, ngimpi napa kula kaya ketiban daru kerawuhan panjenengan duhai raja kula. Wonten dawuh napa?" "Aku arep matur karo sampean. Sepisan aku njaluk ngapura." Mboten pareng jenengan raja kok njaluk ngapura maring prajurit kraca model kula. Mboten kagungan salah jenengan." "Aku ra ndek salah." "Hooh. Wis aku tak bali, monggo." Bali niku Nabi Daud. Tapi ketika kondur baru 7 langkah saking kubrane Urian, malaikat Jibril mandap kanthi ngucap, "Stop, Bu Daud.
Wis jaluk ngapura sampean karo Urian. Wis ye. Kok cepet tenan nek jaluk ngapura? Malah Urian mangkene iki ngucap jare aku ora ndek salah. Walah Daud. Nek jaluk ngapura ki cerita karo dijaluki ngapura. Salah mana yang dimaksud? Dosa mana yang dimintakan maaf? Nek ngono ki carane ya Urian ora ngerti sampean kuwi wis gawe politik besok balik meneh sampean naring kubrane Urian. Jaluk ngapura kono sing tenanan. Oh nggih. Balik meneh niku Nabi Daud ngucap salam maneh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa meneh? Nyong. Nyong sapa? Daud. Loh kok tawon kemit silite kuning? Mangkene iki pamit saniki balik maning. Iya. Ana sing keri. Aku arep ucap karo sampeyan ning tulung omongane kula aja dipenggah dhisik. Aku sepisan jaluk ngapura tenanan karo sampean Urian mergo sampean mati kuwi gara-garane aku. Mergo sawektu uripe sampean jujur bae aku jatuh cinta karo bokonge bojone sampean. Mergo aku ya ora nyono no bokong kok metol-metol ngawe-awe ngono kae ya Allah. Mergo akhirnya aku duwe niat elek sampean ayo aku ngerti ora duwe ilmu ning sengaja tak lantik dadi jenderal supaya ning medan perang sampean mati. Alhamdulillah mati tenanan. Tak kei pirsa bojone sampean wis tak rabi teng kula. Mula kula gedhe banget sale karo sampean aku njaluk ngapura sing tenanan Urian. Tapi ternyata setelah Nabi Daud cerita jujur sak wonten-wontene akhirnya Urian satu patah kata pun gak jawab napa-napa. Diceritakan tentang kitab Al-Ibris Nabi Daud nglampahi taubat tenggene kubrane Urian 40 dina sampai-sampai tangisane Nabi Daud malik dadi sungai, dadi kali. Yang ternyata air matanya niku minangkani gemericike banyu kali. Saking lek tobat niku tenanan. Di hari yang ke-40 Nabi Daud menerima jawaban Urian. Urian ngucap, Daud, wis ora tak undang raja meneh sampean mergo ora pantes sampean dadi contoh apik kanggo aku niki bahwa ketika kula panjenengan minta maaf niku cerita karo sing dijaluki ngapura. Dosa mana yang dimaksud, salah mana yang diperbuat. Supaya napa Allah ngapunteni dosa-dosane kula panjenengan, muga pun ngapunteni karo hak Adam yang bersangkutan. Pramila kenapa hari ini ora dadi jeruk, ayo dadi kurma. Soleh kembang kantil niku wau, mambune wangi ning rasane pahit. Lek maca Quran bagi wong munafik niku ganjaran, tapi ganjaran urusane Gusti Allah. Soale wong munafik maca Quran hanya sebagai tutup dhek duwe kelakuan Allah. Mung kanggo topeng piyambake duwe perbuatan jelek. Luwih parah meneh si nomor 4 ngendikane Kanjeng Nabi wa masalul munafiqil ladzi la yaqraul Quran kama salihandolah. Wong munafik ora maca Quran, wis munafik kelakuane Allah watake Allah, ora gelem lakoni syariat. Wis sipate Allah, kelakuane Allah, ora gelem ibadah, salat gak pernah, puasa Ramadan ya bolong kabeh. Kama salihandolah kaya dene Broto wali mambune sengak rasane pahit leder. Apa? Sik. Nek Cilacap niku saking asine asin letek. Mriki saking asine napa? Wasin. Wah, kaya wong wahing ya. Wasin. Saking asine dadi wasin ngaten. Ora kreatif ya. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda nek cara nggen kula Cilacap saking asine rak ketulungan asin.